Dampiak-dampiak ana puspitaning ati kembar mayang. Derekaken pinanggi hargya temanten. Masyaallah. Assalatu wassalamu alayka ya habib Allah. Dumugi wahyahing mangsa kala dumawahing kodrat iradateng Gusti kang hamur ping dumati. Ana titahing Gusti kang asifat jalu. Tanapi wanita sinejo hana tepi jejering agesang. Nganse ngalam limat dia. Lon alon sang saya caket sinagetan atmojo penang temanten. Pada titahing Gusti kang asifat jalu tanapi wanita sinejo hana tepi jejering agesang. Enggal hanya ketipringan mojo penang temanten putri binagari dia temanten kakung apa kut balang binalangan gantal pinanggi hargya temanten kakung wis hambalang gantal dhateng gununganipun manah atmojo penang temanten putri punika ingkang kawistanan gondang tutur gantiya ingkang windur sita inggih atmojo penang temanten kakung hambalang dhateng atmojo penang temanten putri. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Barakallahu laka baraka alayka wa jama'a bainakum fi khairin. Pandap saking pasangan sinengkap Jumondo wonten ing daga kencana ingkang awujud antiga kepunika bidak pecah sak nalika lambange putra temanten saged pecah lan misah saking tanggung jawabipun tiyang sepuh mandiri pribadi kusumaning ayu wis keparing hangasta tirta wening lebetipun Bogor kencana ingkang dipun jakepi Sekar Setapan Sekar Gading Sekar Melati, Sekar Kantil, Sekar Kenongo, Sekar Mawar. Habibi, yawma hasrin wa istima' Rabbana salli ala man halla fi khairil biqa Kanthi kawijian tertawening lebetipun Bogor kencana ingkang kasiramaken boten ngampianipun ingkang garwa kinasih datang boten enten ingkang sumarebet pratandha dadi garwa ingkang gedhe setiti kembang ing pangati-ati tumbuli pinanggi hargya temanten sinampiran dening sijang ingkang awarni rekta sineret seta nalika semana sinjang namung kagem dening sang yaring para ratu wonten ing kraton Surakarta Hadiningrat kanthi mekaten para rawuh paripurna
uga ana hangasta puspitaning ati kembar mayang panjang ilang ateges panjango yus wane yo panjango cita-citane ical ngombo beralambang pilih ical sifat kenyo ical sifat jejoko jajar semanding matur sembah nuwun Bapak Ibu sebagian keluarga saged pinarak sebagian keluarga saged pinarak malih ngapunten matur sembah nuwun Bapak Ibu kasuwun pinarak puspitaning ati kembar mayang yang dua ditaruh di sini tidak apa-apa di depan Matur sembah nuwun ingkang tanpa pami kanthi handhikaken adicara kerobongan jangkep sinaringan kalian unglipun ketawang Ibu Pertiwi timbang pangkon ya timbang bobot boboting timbang kawektu pangandikanipun ingkang Rama matur dhateng ngarsa panjenenganipun ingkang Ibu Gandane kang sekar gandung kenya nalika semana sami adi kawaruh wonten ing pawiyatan ingkang wapes pisan paripurnanipun timbang pangkon ya timbang bobot kawektu pangandikanipun ingkang Rama hanampi putri enggal mereka boten badhe bang sindhe bang siladan putitoh putra mantu putitoh putra piyambak sedaya kaanggep sami raos ageng bombong biyahipun manah panjenenganipun pepunden Bapa Sutaji mewah ingkang garwa kene nggir anakku sekarone tak wisuda tama ya nggir sawetawis panjenenganipun ingkang Ibu lenggah satata jajar sumanding enggal handhikaken adicara kerobongan jangkep menika kasebat guna kaya alang suraguna tumrapipun satria bagus menika kedah migunani kaya ugi kedah ngayani sura wani marang bebeneran wedi marang kanestan wis keparing kasumptek wonten panggonipun ingkang garwa kinasih datan boten enten ingkang sumarebet pratandha mugi dadi garwa ingkang gemi setiti kebak ing pangati-ati guna kaya alan suraguna tumrapipun satria bagus menika kedah migunani kaya ugi kedah ngayani surawani marang bebeneran wedi marang kanestan lebetipun wonten beras kawa arta receh sekar maca warna suruh pidulung temurose
Satuhu trepindo curiga panggih kalian warangka dadya garwa ingkang gemi setiti kebak ing pangati-ati. Dipun aturaken dhateng ngarsa panjenenganipun ingkang Rama Ibu. Rama Ibu. Dipun aturaken kanthi lega-legawaning penggalih ikhlasipun manah ya hangger sekarone bocah bagus bocah ayu ulung sentak bekali kaya ilining narmada muga apa sing mbok sejo bisa bakal tumeka lahir temu sing batin para rawuh sak wanci-wanci titipan menika badhe kasuwun malih kangge sang wagesang wonten ing alam bebrayan paripurna ingkang pating sepisan nggih enggal dahar kembul bujana Andrawina kasebat dahar walimah dahar wus aran nedha walimah sesarengan buga wus aran sekul jenar ingkang awarni kuning mundhut piranti ingkang kawistanan sendok ingkang kakung dulang dhateng pawestrinipun ingkang estri dulang dhateng kakungipun eling purwaning dumadi Gusti Purbaningrat kalamun Sinandra Pepindha Raja Sedina Ratu Sedalu sinten ingkang boten kapirang kalamun yen to hamandule ingkang putra ketinggalaken gandes luwes lelewane nuju krana uga jenar kanthi dipun jangkepi sekataing rasa lelawan bilih asin pedes gurih pahit getir saha sanesipun lambanging kula panjenengan sami gesang wonten ing alam bebrayan temtu mrangguli pinten-pinten perkawis sinebat bahagia mulya nikmat sengsara sedih seneng lan rekoso nalikanipun anak Mas Bagus Isnandar bibinau dateng pawiyatan kalian panjenenganipun Bapak Ustadz atawen Ibu Ustadzah yen to badhe dahar mereka dipun aturi mangertos bilih kedah nyebut asmanipun Gusti ingkang Maha Agung. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Paripurna dahar walimah kembul bujana Andrawina. Rezeki halal saking peparinganipun Gusti ingkang Maha Agung mugi enggal pikantuk kebahagiaan kamulyan. Enggal ngunjuk tirta wening tirta ya wis aran banyu wening suci. Manunggaling raos suci menggah lahir temu sing batin. Tirta wening ingkang dumadi salah satu kalipun tirta ingkang saking sendang panguripan nambahi daya kawibawanipun. Adem asrep tumuju wonten ing balung sungsum. Alhamdulillahirabbil alamin. Senasa menika saking tebih badhe dipun telasaken nggih sungkan. Sae kok nganten kok sak gelas kok bablas sungkan nggih. Dadi saetik ngoten mawon. Matur sembah nuwun ingkang tanpa upami. Salajengipun kunjuk dhumateng keluarga Jombang. Keluarga perwakilan saking keluarga agung panjenenganipun Bapak Muhammad Nuh atawin Ibu Sami kasuwun jekar ingkang sak perlu badhe hanampi bektinipun putra temanten sekalian. Sumangga. Hadirin mriku pratandha nyambung balung ingkang pisah. Hadirin
sami mangertos bilih menika pratandha nyambung balung ingkang pisah tali silaturahim ngaturaken salam takdim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nggih tebih kadang bisa matur sembah nuwun rawuh panjenengan tentu nambahi legreng swasana sami berpelukan. Monggo. Monggo. Hadirin para rawuh, dua hati dan dua insan yang berbeda jenis disatukan dalam tali ikatan yang suci ya Allah. Semoga dengan kehadiran Bapak Ibu sanak kerabat dan detolan yang hadir diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin siap menjalankan tugas masing-masing. Anak Mas Bagus Isnandar juga siap menjalankan tugas sebagai seorang suami. Sebaliknya Kusmaning Ayus Sohlaita sebelum mempelai berdua bersimpuh berlutut ke pangkuan Bapak Ibunda tercinta terlebih dahulu. Kakanda, Bismillahirrahmanirrahim. Kakanda, aku bersimpuh berlutut ke pangkuanmu Kakanda untuk menyerahkan jiwa ragaku Kakanda. Saya siap menjalankan tugas sebagai seorang istri. Istriku tercinta, kita turut berdoa semoga nanti diberikan kebahagiaan tidak hanya di dunia namun kelak di akhirat nanti. Istriku, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mempelai berdua mensucikan diri keribaan ilahi Rabbi. Selanjutnya mempelai berdua bersimpuh berlutut ke pangkuan Bapak Ibunda tercinta, yaitu beliau Bapak Sutaji Mewah Ingkang Garwa. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak, di hari penyatuan kami tanpa ridhomu, tanpa doa restumu, tanpa pengorbananmu Bapak, Isnandar mohon maaf atas segala kekhilafan yang pernah kami lakukan mulai dari kecil sampai hari ini. Doakan kami, ikhlaskanlah kami Bapak. Isnandar akan hidup bersama wanita solehah yang nantinya akan menggantikan ibuku. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu Yahyana, ibu selalu mendoakanmu siang malam. Hadirin, peluk cium sebagai tanda kasih sayang atas pengorbanan seorang ibu. Hadirin, doakan kami Ibu Isnandar, walaupun nanti suatu waktu jauh hidup di sana, namun doa ibu yang selalu menyertaiku. Selanjutnya mempelai berdua bersimpuh berlutut ke pangkuan Bapak Ibunda tercinta yang datang jauh dari Sudimoro, Megaluh, Jombang. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu Solaita mohon maaf atas segala kekhilafan yang pernah kami lakukan Ibu. Doakan kami, ikhlaskanlah kami Ibu akan hidup bersama lelaki pilihanku yang nantinya akan menggantikan bapakku Ibu Yayana. Kami doakan selalu semoga kamu bahagia, semoga kamu diberikan ridho oleh Allah Subhanahu wa ta'ala menjadi istri yang solehah Yana. Itulah doa ibu yang kami pesankan kepadamu.
Bismillahirrahmanirrahim. Paman, walaupun ayah sudah pergi meninggalkan kita, namun kita tetap kirim doa paman sebagai gantinya. Mohon maaf paman, doakan kita semoga menjadi anak yang baik. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, hadirin yang dirahmati Allah, doakan kami putra putrimu semoga menjadi putra putri yang soleh dan solehah. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya mempelai berdua akan berfoto bersama. Doakan kami putra putrimu semoga menjadi putra putri yang soleh dan solehah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khairin. Hadirin, kula nyuwun setunggal lagu saking Zalzalah mangke enggal kalajengaken atur sabda pasrah panampi. Ngaten nggih, amargi ngenget kawontenan menika sampun tabuh 11 lebih 10 menit. Ngaten nggih. Hadirin, doakan kami putra putrimu semoga menjadi putra putri yang soleh dan solehah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin, satu lagu mangke enggal kalajengaken atur sabda pasrah panampining temanten. Zalzalah kampusnya Indonesia kasuwun mapan wonten ing sasana Pandayawara. Kadang-kadang Zalzalah oke, dilanjut dengan Neng Ayu Silvi. Neng Ayu Silvi monggo nggih. Bapak Ibu, keluarga, Bapak Ibu kasuwun nderekaken foto monggo nggih, kersanipun kangge kenang-kenangan. Niki Domase Manggolo. Adik-adik Putri Domas persiapan, adik-adik Putri Domas persiapan, adik pengapit Putri Domas setelah Bapak Ibu. Nggih, nyuwun setunggal lagu mangke langsung serah terima. Oke. Para rawuh kagem Mbak Putri, alhamdulillah kalau memang orang itu ikhlas mendoakan apabila acara resepsi walimatul arus pasti terharu. Ngaten nggih Bu nggih. Alhamdulillah itu tandanya orang yang ikhlas. Kalau tidak ikhlas ya ben kono. Ngoten nggih. Ikhlas pasti meneteskan air mata. Terima kasih Ibu atas doa restunya. Muga-muga dipun paringi leliru ingkang seteraju, bebingah malimpah-limpah, rezekine kathah. Amin ya rabbal alamin. Oke, satu lagu Zalzalah kampusnya Indonesia dan juga dukungannya XL Saudaraku. Terima kasih audio. Diucapkan kembali selamat berbahagia kepada kedua mempelai. Semoga menjadi pasangan yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. حبيبي على الدنيا إذا غبت وحشة فيا قمر قل لي متى أنت طالع لقد فنيت الروح لقد فنيت روحي عليك صبابة فماذا يا روح عزيزتي صار اليوم حبيبي
اللهم صل على سيدنا محمد. Bergantian ibu yang sudah siap dipersilakan.